Udan-udan paling cocok ya wedangan, pacetane, kerupuk nasi utawa kerupuk karak. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Sedina mampang udan lur, hawane yuk adem, aku meh nggodhog banyu, gek nggawe teh, arep wedangan. Lali pancine mburi ditambahi banyu, men panas dinggo adus mengko sore. Lili senengane masake ning pawon, lah dastermu ki apa ora mambu kukus to Mbak? Ora ya lur, dasterku jek tetep wangi, mergane ki aku nganggo parfum. Parfum Biblis hargane di bawah 50.000, ora ngasih 45.000. Iki ki wis entuk telu. Packagingnya yo cantik, wangine yo seger. Apa meneh iki aku nganggone sing good vibe. Wangine ki marai good mood banget ya lur. Pokoke nek ambune semerbak ngene iki lho, arep nguprek ning pawon ki blas ora mambu kukus. Sing do pengen parfume wis tak dokokne ning keranjang kuning ya. Lah iki banyuku ya wis umup, wis nggawe teh. Lanjut pancine gek ndang dientas wae, gek ditumpangke wajane mergane arek goreng kerupuk nasi utawa kerupuk karak. Ngene iki lho manfaate nek pas lagi panas ngono kae mempeng lenggahi kerupuk nasi, apa meneh nek nasi niki padha sisa digawe kerupuk ngene iki kan manfaat banget nek pas musim udan. Pengene yo ngunyah wae kan kerupuke nasi digoreng yo merupuk banget, ngembang, renyah, jos jus pokoke. Tapi wingi pas aku nggawe kerupuk nasi, akeh sing do komen, "Mbak aja nganggo obat puli, kuwi ki berbahaya, kuwi ki borak dan macem-macem pokoke sing komen." Lah aku dhewe yo ora reti. Oke baik, terima kasih sarane, coba sesuk aku meh nggawe tanpa obat puli ya lur.